Jan banter ngene iki mau. Sapal sama melu kono. Arep melu dadi aku nek ngene iki mau. Yo, keroncoke Mas Gede ya. Bandung Selatan. Yo, keroncoke sih, dek berai jaman iki. Jadan lawas Mas Dani. Jadilan lawas. Ki tahun 96 biyen. Kita kurang diproduksi. Iki legend Jadilan Kulon Progo ya iki. Legend. Iya, Bu, Jadilan Kulon Progo. Iya, semoga. Bandung Selatan di waktu malam. Ayo Jos senenganku biyen.
perhatian sampai Junior. Mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu. Air meluap sampai jauh, akhirnya ke laut. Nah biasa ini lagi kita Biar Parawan Suret iki. Wis oke nek Pak Budi ki ning Sentolo ki. Ya ngalah. Di mana tempatnya ya Katersenan. Di mana tempatnya di Katersenan mesti di Katersenan. Heeh, kuwi Pak Budi. Itu perahu Yo! riwayatmu kau pedagang selalu naik itu perahu. Udah biasa kalau Mas Joko aku sih kalau kayak Barusan kita dari Bandung terus ke Solo. Ke Solo. Saka kulon mengetan. Jawa Barat ke Jawa Tengah. mau dikelonjongke Pak, ya ini dari tim Pak, pria idaman Pak. Ini ada request yang sudah masuk tadi dari Ibu siapa ya Bu? Ya bagusnya Pak. Bu? Mbak Budi. Aja. Apa asmane podo? Ini seniore, berarti dari Pak Budi request kali Pak Budi niki mau. ya ngersakaken lagune Limong. apa Mas? Oh Limong. ya, satu tembang yang dikersake di wong monggo. Yo, pria idaman Pak. Danut saya. Yo. Yo. Ayo Pak Dadi. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku hai mabuk kepayang. Sifatmu yang peramah dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Sungguh sukar dicari masa kini, orang sepertimu pria sejati. Bagaimana aku tak bahagia berdampingan denganmu hai kekasih.
Pun? Pepele kok adan. Oh. Agak adan, Mbak. Yes, monggo istirahat sawetawis ngormati adzan luhur, nggih. Ya, sekedap. Kudune mandeke pas iki mau. Aduh dilakoni, Pak. Ya, dirapetke ya. Sabda paritaratu brenges liramu kadya sisi aku mugi Gusti klilani tresnaku bakal kinomo Dadya atinya wiji nadyan apa tak lakoni Ora teko, Dak. Anak iki pas Mas Bedeng. Asik, Dak. Ora teko iki, Dak. Iki kula ning kae. Saiki durung Pak Budi ya. Niki wae nuruti Bu Budi. Bu Budi. Nggih, sakniki. Ayo Pak Budi wae. Lah nggih sampun. Nggih, nagune li wong iki mau. Nggih. Nggih, sake nggih. Ya sapa nggih?
Sampun Nanti Ibu. piayine wae. Kok sesama Budi jangan undang-undi ya. Ah tarik yuk. Ya tarik yuk. Ya diloi sik Mas yo. 3. Anjen mangke ditarik setelah komat ya Mas Yuda. Nggih. Heeh. Bicara tolong Bapak. Pripun Mbak Fenty niki kersane tarik dulu baru. Oh ya, nggih. Ini khusus untuk di dalam kalangan. Oh, ini jeruk tok berarti. Berarti diteruske kita rek. Ya, Mas. 3, 2, 1. Sekar Pramudya. Jawab dari dulu. Ora. Jono.
Andre. Yuk, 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 yuk. Aku. Yuk, babang yuk. Yo tarik yuk. Yuk, dilong yuk. Yuk, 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 yuk. Oh, iya. Ayo, Rasa kampung luhur jauh di awan-awan, maka terjajahnya bangun kayak garingan. Tinggal tinggal sorot bersama, kayak garingan kasih renang berwarna. Rasa kampung luhur jauh di awan-awan, maka terjajahnya bangun kayak garingan. Tinggal tinggal Kau kira ngebul mas dong ya? Kau kira ngebul mas dong ya? Oh, Yuk, kasih jalan. Ayo tarik yuk. Tresno ati ikawe uyo. Tresno iki dikawe woyo. Tresno ati oh ya, Rek ya. Ah, lo ya. Lo. uyo. Uyung nale. Ya, lo. Ah, lo ya. Ah, lo ya. Supinge emas. Supinge emas. Layung di layung, layung di layung, sakar melayung. Layung di layung, layung di layung, sakar melayung. Layung di sana, layung di sini sama. Ayo, Rinda. Orang ayo lagi ya. Orang ayo lagi ya. Kasih jalan. Malah ayo anak ini. Turun mbak nih kok. Ayo. Ayo sekali maju. Yuk, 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 yuk.
gati alam megot bubar jenggot ke ayo bali Jalae ra bisa ngoceh makan ono ganti lokato ya bapak sing ora oleh anake wedok wis wani nganggo oh bajeng loncat Ayo. bajeng loncat Mas Beng jadi bajeng loncat Yo. Ah.
Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Yuk. Kasih jalan. Ojo lu kok. Ojo sejono. Aku wis ngaku salah kondo sanyatane sakati rambung analampi geni sing nang ati enggal disirami ya ben ada kaya Mbok wis aja sujono, aja nyiksa raga. Tresno kuwi mesti ana kodho. Oh, sing ning dodo enggal dilerepno, yo ben tandrem kaya dek semono. Rance-rance melati menangi lawe pupus lepo dieleke Nganti tuwa aku isih Nah, teko bae tresno jangan. kowe. Kadyan ana godha sepira akeh. Rance-rance melati menangi lawe pupus lepo dieleke Nganti tuwa aku isih eling kowe. Kadyan ana godha sepira akeh. Yuk. Ayo bali nak yo. Kondur. Ah. Yo. Selamat datang Mas Apin. Woi. Asik. Mula mau berakhir nama saya. Ayo Mas Yuk, Paman. yuk, yuk. Yuk, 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 Oh, yuk. Kasih jalan. Woi. Ya, ya, ya. Ada apa, Manda? Oh, ah, oh, ya. Oh, ah, oh. Oh, Raketek. Yuk, Pak, yuk. Ah, saking iki manutan ki lho. Ayo. Ah, mudah Itu diatur. aja kok repot. Woi. Ah, sesuk gak TOT ya, Nak. Ini pesawat bawa Ayo. Ngono kuwi kabeh ra ya seneng aku. Ini pesawat bawangnya dah ini. Ono. Ae. Ae. Ya, lah. Hei. Yuk. Demit kok manut-manut. Yo. Woi. Hei ya. Ah, ah. Kondur, kondur. Woi. Oh. Piye Pak Pur?
kalian wonten ing sanes wekdal. Sekali merdeka tetap merdeka. Salam budaya. Lestari budayaku. Lestari budayaku. Matur nuwun. Sami-sami. Cun, dadali Cun.